Saking Gusti kang murbe dumadi Bidur Arkaryo pemimpin pengantin kakung ngadur makuto kang negoro Pinalitit Rukmi Gineteng Pinatek Retno Kumolo Sesumpin Sunan Kanti datang kantun ngadur Sungi-sungi kecolok Egan album asli kalian song santus po rimun si piling si cindi kukus itu efek kosmo pina barang ingin kesono mungkin warong pun ada selamat berperintah dulu kecimpul boten ketang boten wonten sinjang sinjangipun kawriyan romo ibu pangeran putri mus hanya isi pengantin sari ibu emang aja tanti pelanti tok sinjang sinjur ikan awarna abu pelang petak muka urik-urik dikirim mungkin seri pengantin siri ingkat bukan panggi ingkat bener urik sembodo us paripurno adicero sibuk-sibuk kawur yang pengantin sari us dumugi kemudian kan timuji sumber pengabutin Thank you.
Jumur meser setempat rindu. Menggolotosri pengantin usaji ku ambitu. Aku sukuk do estri maras juhi topang estri. Dan barangku dari sabdo yang kau jiri. Tentus, tentus keluarga ikan maupun kita berhidup. Sambil gusti tak maupun hidup mati. Tentu-tentu lagi tak bersenang. Tak bersenang. Kau yang pengantin sandi mus dugi tunggian kan tinggi. Kalau jangan suruh pengabdian. Yang kau ingkar satu romo ibu menggolong kesri pengantin us ajiku ambil telur agus wopodo estini paras juh minto pangestu dan barang ngedering sabdo yang kau iji keluarga ikan pun kita berhidup sambil gusti tak mampu menggunati terus keluarga ikan amanah keluarga yang sayang dan ibu keluarga ikan sebelah mawadah bin warohmat amin amin ya rabbal alamin. Yang ini kali tentu pun aku tak bersenang tak bersenang tangku pomo persenang tangku pomo resto anjir saking malah itu yang anjir kekali jika itu emas bagus cahaya diriku corok putra bobo Adi Joro dengan salah jenipun keturun kagem Sandi Porawu Agung Sumawar Putri meskipun kagem keluarga Agung keluarga desa ini saking keluarga Bopo Rohmat adalah Sapango Bio menggunakan di Marjikan di mana Tatur Binarah yang diakani Satoto Waksina Rojo dan yang papan palingan yang dan sambut-sambut dia awit Adi Joro Parik yang benar yang kita menikmati Bapak Gunung Kali ini. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebagian makam untuk menyimpan satu mantu jiwa panjenengan lan kula. Awit saking rumah tahun siti losong berhalim Gusti Kang Maha Kawasa. Kulun ingkang dihukum abdel kagem para sepuh ini sepuh kasepuhan dalam para pepundhen ingkang anggen masjid ing pepulang kalpana para manggalaning praja satyaning nagari kinarya pandang pandhonging para kawula dasih ingkang tansah kinurmatan. Bagaimana kita ingin kekeporo alim ulama Bopo Haji Ibu Hajah Bopo Yai Ibu Yai Toro Limpuno Toro Limasis dan Toro Toro Suci Ikan Siang Tangan Toro Rakti Tansah Jinatik Jitab Soro Suci Wahyu Ilahi dengan bangsa panjenengan kula tak diri antuk berkali khususipun kagem keluarga agung Bopo so ibu desa dalasa pangombyo engkang jatah satu kantuk kabagian iwak kamulnya waradiripun para raja muda minulya ingkang tansah saduh kinasih kudus yang jadi jajaran kita sawang tanjang mau manungso lira ingkang tansah kapurdo kawasih sodiri gusti ingkang mau kawaso ingkang sampun hadiratin kegiatan dunia kali ini jenang satu kapan jenengan kali kula saged kempal manunggal wonten ing sasana paliwaku kanthi linangku karaharja. Selawat so salam konjuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumrambah dumateng para sahabat lan rasul. Dalam sembilan belas yang satu siku, awak ingat dalam muka berucap mantau, pos mantau nomor sibo sito tapi ingat dengan hari keparang menggel pangandikan, inilah yang kita marjukan. Es di yang barat jadi lebih ingat semaluku, kamu tetapi dalam menuju waktu menuju timbalan toko rokin dalam dua waktu. Kulo kapiji kang rakyat rencana yang jadi laksono adi coro pak hargian wonten ing dalem menika wondene rencana yang jadi laksono adi coro pak hargian wonten ing dalem menika menjelaskan sepisan pandhuka ingkang angka kali wawasan juta suara suci kita Al-Quran ingin ongko tiga menuju atur pambagio Basuki Arjo ingin ongko sekawan lo tinanti kita pasar tananti ingkan ongko gansa askin koro tetapi dunia ingkan kumasan jenigo panggitu berkawal rujan yang ditilak sama di coba harjan kota ngertel zanito dikawal di coba ingkan ongko kali menijik wawasan jitab soro suci utawi Al-Quran
yang dipun sariyani dening Mas Bagus Lukman Widiatmoko. Kakek Mas Bagus Lukman Widiatmoko Sasonoworo. Katur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها Baby.
Atur kumimpan wadang tanpa babi kagem nama sebagus Lukman Widyat Moko Mugi kan diwasan kitab soro suci utawi Al-Quran Mugi solawat panjenengan kula saged pikantuk rezeki yang lancar Yosua ingkang dawa ugi kabagian mewah kamulyan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Dikama dicara ingkang angka tiga Yunijih hatur pambagio Basuki Harjo. Hatur pambagio Basuki Harjo pun sari hari gini Bopo Yai Muhammad Zailani. Kagem Bopo Yai Muhammad Zailani Sasono Woro Kabur Nun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Emerdi koning tias nugro koning gusti gusti ingkang tuh ulas asih belas asih gunakan setuju ingkang tuh nabi du sakungin para alim para ulama bobo kiai bobo haji linangkung pinjinanipun al mukarrom bobo kiai rohani pinjinanipun al mukarrom bobo kiai ahsen fuqaha pinjinanipun bobo haji Dr. Andes Ahmad SHMA ingkang minulya Bopo lurah Bopo RT, Bopo RW deres doyo pangemban pangembating projo wonten ing tatah bantu ingkang minangka dados songsong dalah patulo budaya komunitas para pepunden para semoga sepuan ingkang minangka dados panembahin puranim parunasi Bopo Rohmat Sabutra Bopo Rohim Saribit telah sabro wongso perawuh kakung sumawono putri turu dahat kinurmatan ingin sepisanan kaulah ngeterakan pujo puji syukur kunjuk dua gusti ingkang murbo ing dumadi Allah subhanahu wa ta'ala ingkang sampun napa paring mapinten-pinten karomatan dalah kanikmatan sehingga wonten ing diwanci menika kita saged pinanggihan silaturahim kanthi kewrijingan lir saking sambikala shalawat dan salam Allah subhanahu wa ta'ala mugi tansah lumintir dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuman toko angin pulau batur ngadep pinarsuan dengan penjinan sedoyo kawula minongko dari timbalan daus saking Bopo Rohim Balas Salimbi ingkang minongko dados sulis saliro talangin boso ingkang sak mangke supados kalau dari akan matur dateng sedoyo Bopo Rohim Salimbi ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh dhateng para rawuh sedaya kaaturan lenggah kanthi merdika ing penggali Bopo Rohim Balas Salimbi
tentunipun anggen maringi papan palangganan balas doyo ubo rampe samangke kathah gegirangipun minangka sulit kawula ngaturaken gunging samudra pangaksama sakang kathahipun. Bapa Rahim dalah sarimbit anggenipun paring papan palenggahan dalah sedayanipun temtunipun kathah gegirangipun iki kanthi mekaten minangka sulih kawula sedaya kalepatan nyuwun gunging samudra pangaksama sak kathah-kathahipun. Bapa Rahim sarimbit sapentawis nampi kanugrahan saking Gusti ingkang murba ing dumadi Allah Subhanahu wa taala. Niat ingsun badhe nindakaken handhetepi darmaning asepuh amono kremekaken ingkang putra cahya dwi kuncoro. Ingkang semanten Gusti ingkang murba ing dumadi Allah Subhanahu wa taala sampun paring rahmat. Kala wingi tanggal 17 Juli tahun 2022 Bapa Rahim sampun pikantuk palilah saking Gusti ingkang murba ing dumadi ingkang putra cahya dwi kuncoro sampun kapolo kremekaken kalian Gedhuk Lutfi Sarifah putra saking Bapak Rahmat. Dene upacara akit ningkah ingkang sepentawis lumampah menika wonten tlatah Jetis Kecamatan Luwu kanthi doa restu para sedaya. Lampahipun akit ningkah polokranipun ingkang putra Bapa Rahim cahya dwi kuncoro dalah Lutfi Sarifah pinaringan gancar lancar nirsang ing sambikala kanthi menika boten awon nyuwun doa restu dhumateng para sedaya mugi sakmangke ingkang putra Bapa Rahim dalah Bapa Rahmat anggenipun mangun bali wismu mugi dados bali wismu ingkang sakinah mawaddah warahmah ngantos kaken-kaken dalah ninen-ninen ngantos dilahan samangke Allahumma amin. Kanthi mriku saestu Bapa Rahim dalah sarimbit nedung-dung puji datang Allah Subhanahu wa taala mugi semangki sakdanipun ingkang putra pun polo kremekaken ugi keluarga agung Bapa Rahim dalah sarimbit anggepang bandu datang Gusti ingkang murba ing dumadi mugi semangki pinaringan nirsambi kala sedayanipun dalah ingkang pisan Bapa Rahmat dalah saputra mugi sedaya pinaringan nirsangking sambikala sedayanipun. Mekaten atur saking Bapa Rahim dalah sarimbit kawula minangka sulih salira kathah anggen kawula matur kirang sopanipun kalau nyuwun kenging samudra pangasama akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gamblang wijang cetha terwaca atur pambagyo saking Bapa Yai Muhammad Zailani minangka sulih salira saking keluarga agung Bapa Rahim dalah ibu ingkang salah jengipun dugap adicara ingkang angka papat inggih menika elung tinamben utawi pasrah panampi adicara pasrah dipun sariyani dening
Bopo Abu Rohani. Kagem Bopo Abu Rohani minangka sulih sarira saking Bopo Rohmat dalah Ibu Sasanawara katur nun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ayat amalakatu. Hadrotal muhtaramin, para alim, para ulama, para ibu nyai, ibu haja, bapak haji, sedaya ingkang kula tadini, bapak-bapak kiai, saha ibu-ibu nyai ingkang rawuh ingkang boten kula sebat asmanipun, ugi ingkang kula tadini, kinangkung panjenenganipun almukarom bapak kiai Muhammad Zailan ingkang sadhumuk kawula kaliyan. Pangemban pangabating praja wonten ing Bandung mriki ingkang tansah kula hormati, para sesepuh, para pinesepuh ingkang kula bekteni, katon pisan kinasih nulingi Bapak Rohim Soibu dalah poro rawuh poro pinegah sami warga ageng wonten ing Bali dalam iki ingkang satru kawula mulyakaken. Keparing mriki para matur dhateng poro rawuh sedaya kinangkung dhateng Bapak Rohim Soibu dinas matur kawula menika minangka tanggung dosa saking Bapak Rahmat menapa iki. Arang sak telepon kalangkung kalasinaken pamotor kawula dumugo sareng-sareng kita tansah muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang katiti sampun paring rahmat saha nikmat ingkang kathah sanget dhateng kita sami. Saengga ing wekdal menika kita sadhasana kempal manunggal wonten ing papan mriki kanthi manggih wirijeng boten wonten rubeda menapa. Kula monggo kesyukuran menika sareng-sareng kita lahiraken kanthi maos kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Atur Bapak Rohim Soibu dalah warga ageng wonten ing dari Jombangi. Sowan kula sak rombongan saking jetis ingkang kathahipun semanten mriku ingkang sepisan niat silaturahim dhateng Bapak Rohim Soibu dalah warga merapati ini sana sederek wonten ing Bali Dono beriku. Ingkang napa kalih
bilih kalau semanten penjenengane pun bapa Rohim rasakaken supados putra kangkung kakungipun nunggih cahya dwi kuncoro supados kanikahaken kalian putra putrinipun bapa Rohmat nunggih Lutfi Sarita. Alhamdulillah menapa kang dados kersanipun Bapa Rohim sampun dipun leksanani kala wingi kirang langkung tabuh 11 wonten ing Jetis sampun kaseksen saking petugas kantor urusan agama Kecamatan Wano sampun sakseni dening para sepuh dene sepuh suhu keluarga ageng wonten ing Jetis ugi sederek-sederek saking Balidono ugi derek leksani alhamdulillah akad nikahipun Cahyo Dwi Kuncoro kalian Sarifah menika kanthi doanipun warga saking Balidono mriki saha keluarga sanget mriku sedaya pinaringan lancar sampun karasanan boten wonten alangan menapa bila ing wekdal menika pinanten sekalian kula suwunaken dhateng jenengipun Bapa Rohim saha Ibu dalah keluarga ageng pramila monggo dateng Bapa Rohim menapa Ibu anak kula nggih Lutfi Sarifah menika kula aturaken dateng panjenengan Pak Rohim Ibu nangipun tingali saking dedegipun kados sampun ketingal jiwa sangetan menika kemawon sampun kesarengan lenggah kalih kakungipun ning jatosipun menika tesih kathah sanget kegirangipun pramila dhateng Bapa Rohim Ibu kula nyuwun monggo menika pinanten putri menikah Lutfi Sarifah menika monggo pun kula wentah pun paringi pitedah pawarah saha arahipun sipada semangke anggenipun bebrayan kalian teng putra menika patut bebrayan ingkang sae lan menapa ingkang pun sedaya mugi wadhep kasembadan Bapa Rahmat so ibu anggenipun sowan menika namung sowan-sowan kemawon dan kalau wau namun betul seperti ini jajan sinau sombatan kata capai pun mungkin buatan kata ajini pun milo menopo kawasanai pun Bapa Rohim Ibu pulau turi nanti buku-buku waktu kange nambahi anggani pun mereka kebisanan dan saya mereka takas esal sini pun Bapa Rahmat Ibu yang tambah doa datang para rawsuyo waktu ageng wonten ing bali dalam riki mugi-mugi Mas Sahyo kalian Mbak Lutfi menika anggenipun sami brayan lan mentawi semua menika tansah paringono brayan ingkang sae ingkang guyub ingkang rukun ingkang lestantun paringono brayan ingkang sakinah mawaddah warahmah brayan ingkang dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi menapa ingkang dados idam-idamanipun pinanten sekalian waget kasembadan dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala.
Para bapak para ibu ingkang kula mulyakaken, kula sowan yeto kanca ingkang kathah sanget menika Pak Rumso Ibu. Kula bilih lagi damel ribetipun wonten mriki. Napa malih kula bilih kanca-kanca kula menika wonten perkawis ingkang kirang muji prana kathah ingkang kula bilih kirang pas, kirang subosito, minahe pun toto krami, estu kula nyepapunten ingkang sak agungipun, dateng bapa rohim menapa bilibu, dalah kuat-kuatin, wonten ing bali dono mriki. Lan kula bilih samangke, pahargyan menika sampun paripurna, kula sarumbungan saking jepis. Dun pamit parokin madal pasilan dun tambahin doa mungkin dua puluh sak ponco anggini pun mantuk saking bali dono datang jetis parengono tapi ujengan kasarasan kalis ing sandi kolo berdewatan rugi dono poh awoma amin katus ngeten sama berkawalo kata pamater yang tangkiran nuju prono uti mbok pilih kata sopati pun kalau nyepangkutan yang kang sak lebih cerdikun datang poro-poro yang sebuah kusipun nakung-nakung datang poro rawuh samudayani pun kasunatan aku kalam wawahu muwafiq ila Allah mitarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis tentang titis atur pasrebun popo abu rohani minongko selesari rosakin keluarga agung popo rohmatalah ibu ingin salah jenipun panambining pasrah dibun cari dari dining popo karsiti minongko sulisari roh saking keluarga agung Bopo Rohim dalam ibu kagem Bopo Karsiti sasonoworo katur nun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in. Qul rabbi israh li sadri wa yasir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Mahardika ingkang kamardikan nugroho miwah sih wilasaning Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi tansah sumandha dumateng panjenengan sedaya tuwin kula warasin sagung dumadi raharja niskala. Nuwun nuwun kawulun. Para sesepuh, bini sepuh, para kasepuhan dalah para pepundhen ingkang hanggung mastuti dumateng pepayane kaltamen ingkang tubuh dakina beken. Para pangemban pangembating praja miwah satriyang gari ingkang kinarya pandam pandoming para kawula tasih ingkang sinembuk ing pakurmatan linangkung panjenengan Bapak Lurah so perangkatipun Bapak RW, Bapak RT ingkang minangka pepayunging para kawula ing tlatah Bali Dono khususipun ing Bali Dono Candi ingkang tuhu minulya ing budi Padhira tanggung taromin para alim ulama para Bapak Haji Ibu Hajah Bapak Kiai, Ibu Nyai, Ustadz, Ustadzah, poro nimpuno, poro winasis, poro pinter,
tuwin para narasuci ingkang sing siang pantoro ratri tansah cinaket ing kitab soro suci wahyu ilahi ingkang kinarya panuntun ing kiblateng manembah ingkang satuhu kinasih ing Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang kula tak dimisuh ingkang kula antu-antu barokah doanipun wabil khusus panjeneng panjenengan dumateng kaliyan Bapak Rohmat Dahlah Ibu saha sak pangombyangipun pinanganten sarimbit ingkang tuhu badya mulya para tamu kakung sumawu bedi ingkang tuhu minulya ing bedi keparang kul ing mriki minangka talanging basa panjenengan Bapak Rohim Dahlah Ibu sakutra ingkang sepisah panjenengan sedaya keparang kula dherekaken ngunjukaken rasa syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat rahmat hidayah inayah saha rumentah ing sih wilasa milah nyugreng tansah tumanduk dumateng panjenengan sedaya tuwin kula satemah pinutal siang ingkang punika kula lan panjenengan tasih dipun keparaken nderek silaturahim nderek mangayu badya wonten ing adicara pahargyan munduh mantu alhamdulillah kanthi tulus raharja nirbaya ing sangga amin Allahumma tatan boten kata lumpen selawat sarwa salam dikonjuk wonten ngarsa dalem kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah dipun antu-antu safa'anipun linangkung binjang wonten ing jaman mil yaumil kiamah amin Allahumma amin sanggih bertamu sagung pilenggah ingkang durgat sintarsono keparang kula ing minta lagi basa paling Bapak Rohim Dahlah Ibu ingkang sepisan silaturahimipun Bapak Rohmat Dahlah sak pangamyanipun kula tampi kanthi syukur namung kagem. Mugi-mugi silaturahim panjenengan pikantuk hidayah saking Allah Subhanahu wa taala lumebar dhateng keluarga ageng Bapak Rohim sak kula wonten. Juga ingkang kalih pasrah panjenengan nuridi nak Mas Bagus kenangan dan sarimbit kula tampi kanthi tangan kalih kula tampi kanthi syukur nanging penggalih sasampunipun kula tampi putra putri panjenengan kula anggep kadidene yoga kula piyambak napa mboten saking senenge Pak duwe putra kok wis gedhe semono wis kenging dipun dawuhi Yedah mugi-mugi kemawon ing salajengipun keluarga pinangantan sarimbit ing samangke saged dados keluarga ingkang sae dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ing salajengipun rawuh panjenengan Bapak Abu Rohani mboten ngasta napa-napa ning piyambakipun ngendika bilih ngasta niku nek cara Jakarta nggih niku buah tangan iki nek cara Bali dene mriki ampilan asta menika janipun minangka prawanpita Pak prawanpita sing jenenge besan arak sowan karo besan itu biasanya nek wong Jawa niku sok ngasta cangkingan. Niku merupakan satu galing anggenipun badhe bebas salam agung niku sagedha rumaket. Aduh dicerakake cara dipun raketaken kanthi cara ngaten menika. Nah, kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa kepindhan. Mugi-mugi ngasta panjenengan pikantuk
utawi kangge menapa derek marga inden medal inden punika. Ugi rawuh panjenengan damel bombong milah monggo kenging menjalih Bapak Robin Tala itu. Mboten wonten ingkang lepat, mboten wonten ingkang kleru. Ini malah damel bombongi mana Bapak Robin Tala Ibu sak gotra. Sapari purnama ing barjan sapangke Bapak Rohmat Tala Ibu Tala sak pangombyanipun ngrasakaken badhe kondur. Kula minangka talanging basa Bapak Robin Tala Ibu namung ngaturaken dherekaken sugeng kondur mugi-mugi didhal dengan saking griya mriki ing sak marga-marga tansah manggih suka lan pasugi wilujeng tindaknya ngantos dumugi dalem saged pinanggihan kaliyan keluarga. Para rawuh kagung putri ingkang maha luhur ing budi mekaten kula bilih atur kula minangka talanging basa panjenengan Bapak Robin Tala Ibu sak putra amung bilih lekas sawungkas purwa madya dalawusana kathah cicir sanget dalem bangsa atur kirang wijang wijiling wicara kathah sunsang sarik rakiting ukara kirang leres larasing parama sastra inggahipun solah bawa ingkang malisir saking paugraning tata krami mugi sampun kirang ing panggung jer kula kanggono jejering kitah sawantah jalma salibrah ingkang boten saged singlar saking lepat klentu lan sanesanipun saking arah pundi kemawon panjenengan saking punika kula tansah mawantu-wantu panjenengan sedaya kersa paring agunging aksama dhumateng kula pungkasing atur wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kotal kula kagungaken kumpulan sedherek rangsa bicara ingkang sak langkung wicaksana. Nuwun. Semoga atur panuwun ingkang tampa pamit dhateng Bapa Karsiki ingkang sampun nanampi pasrahipun Bapa Abu Rohani. Inggih menika menawi sedaya sarwa saking keluarga kagung Bapa Rohim Tala Ibu. Ingkang sedherekipun adi jenengan angka gansel meninjih hastunggal kali dungo kagem menjerumpang dungo nika dipun sayani dening Bapa Yai Muhammad Zailani. Kagem Bapa Yai Muhammad Zailani utawi satu semangat monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafi nimah wa yibka fi mayzidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali adim sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima khaliqa wal khatimi lima sahabatna wa nasil haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim haqqa qadri wa miqadari adim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa zawajihi wa dhuriyatihi wa ahli baytihi adada ma fi alamika salatan tawqika. Allahumma ghafir lana dhunubana wa li walidina masayikhina wajibat alayna wa li jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ahya'i mimman amwat. Allahumma alif bainahuma wa bainah mantan kekalih meniko cahyo dwi kuncoro telah lutfi syarifah kama alufta bainahuma wa bainah adamba khawah barakallahu bila khair barakallahu bila khair barakallahu bila khair kama alufta bainahuma wa bainah yusuf wa yulakha barakallahu bila khair barakallahu bila khair
barakallahu bil khair kama Allah ta bainahuma wa baina Muhammadin wa akhati jada kubra barakallahu bil khair barakallahu bil khair barakallahu bil khair innaka ala kulli syai'in qadir bi rahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa baraka wa salam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin lil qabl al fatiha a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami mengganti dunia kusipun katun binangan yang kekali mengikutan saya datus keluarga ingkang amanah datus keluarga ingkang bahagia ugi datus keluarga ingkang pun pikantuk ugi dari pun Gusti Allah subhanahu wa ta'ala dan ugi datus keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah amin amin ya robbal alamin juga pak diceraikan angka enam dari jen dicara panutup utawi pungkasan alhamdulillahirrahmanirrahim adicara wadah uktal meniko penyatuk kelancaran dumugi paripurno kulo minongko pranoto coro mubilih wilid purwo matio dalam musono kata cuwet cewek galap gang suling atur belajuan kuning samudro pangak somo saya ingin gulau cekap semantan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mbak ini Mbak. Ini masih belajar terus sih, belajar kapan nih rampungnya, belajar terus. Ya nanti ditunggu lagi ya untuk yang duet-duet. Sing nuansa sangat luar biasa. Antusias daripada saudara-saudara. Iya, Mbak Juri. Monggo Mbak Juri. Nah, mungkin Mbak Juri ya. Saking kelapan. Yeah.
Si ti, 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 si
Thank you.
Ya, semuanya nantang ya. Tidak ada tidak nyanyi. Mangga.
sekali akan ku jual karya. Layanimu kasih satu yang ku sayang, takkan tergantikan. Mendatangkan hatimu satu hati sentuh hati. Sekarang tak tergantikan. Sampai
Oh,
Thank you.